rumeng mulan rumeng mulan sorap sari rumeng mulat sorap sari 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 tunjung bang trate soroting pandam sumuluh madangi sasana pahargyan kawula nuwun ngambali atur katur sagung para warga tangga tepalih ingkang wonten ing kalenggahan sonten punika kepareng sabiyantu hajat mantunipun panjenenganipun Bapak Juweni Ibu Harni ing sawetawis saweg wonten pepengkeran kepareng kadherekaken satata lenggah wonten papan ingkang sampun piniji rangken adicara tata cara wonten ing kalenggahan sonten punika tumuli badhe kalajengaken tata cara mandhapipun beras lajeng upacara cedhik geniadang sepisanan kalajengaken upacara sate dawet miwah lepas ayam srana pramila katur sagung para warga kepareng hangestreni lampahing tata cara ing kalenggahan sonten punika nuwun.
Para tamu ingkang satuhu kinurmatan atur gunging panuwun kinarya sulih sarira saking keluarga ageng Bapak Juwendi tuwin Ibu Harni miwah sagotrah keluarga ageng Eyang Marinem Mulya Wiyono katur sagung para lenggah kakung putri ingkang sampun ingkang tasih kepareng hangestreni hanenggani rerangken tata cara upacara adat widi-widana ingkang kedah dipun lestantunaken wonten ing dukuh punut Jetis Sambirejo Sragen Jawa Tengah salpeting rerangken pahargyan unduh mantu temanten kekalih Mas Ivan Wahyu Syahputra Dwin Ahayu Sevi Natasha Cornelia sasampunipun rerangken tata cara minggah beras pasang pager majang taruh pasang beli KTP soho uburampe cok bakal bucalan wonten negeri kalenggahan sonten punika tumuli badhe kalajengaken rerangken tata cara mandhapipun beras utawi pari wonten ing pedaringan kalajengaken tata cara cethik geni adang sepisanan lepas ayam srana tuwin sate dawet pramila katur panjenenganipun Bapak Juweni tuwin Ibu Harni kadherekaken Romo Suwarno Dwijo Nagara keparenga kadherekaken jengkar saking sasana palenggahan kepareng hangadani tata cara mandhapipun beras utawi pari ingkang kapapanaken wonten ing pedaringan sumangga kadherekaken Bapak Juweni tuwin Ibu Harni. Hangasto senik kadherekaken ingkang garwa panjenenganipun Ibu Harni tuwin Romo Bujangga Suwarno Dwijo Nagara tumuli kadherekaken jengkar tumuju wonten ing pedaringan kepareng ngadani tata cara mandhapipun wos utawi pari ingkang kala wenjing sampun kepareng kainggahaken ingkang kalenggahan sonten punika tumuli badhe kepareng kaandhapaken saperlu ing samangke kaginakaken salebeting rerangken tata cara naker wos tuwin mususi wos dalah kalajengaken cethik geni adang sepisanan kasumanggaken sagung para tamu miyarsakaken layar monitor rerangken tata cara mandhapipun beras wonten ing pedaringan tumuli badhe kagiyaraken kadang-kadang Evio Multimedia wonten ing layar TV utawi monitor. Lumebet tumuju wonten ing pedaringan papan palermanipun Bathari Sri utawi Dewi Sri minangka dadya Dewi Ning kesuburan ingkang pinitaya mapan wonten pedaringan ingkang sampun kepareng rinakit wos ingkang sampun kainggahaken wonten ing enjing dinten menika tumuli badhe kepareng kapundhut utawi kaandhapaken ing samangke sampun kepareng samapta gapti sawega ing diri Romo Bujangga Suwarno Dwijo Nagara ingkang kepareng hangacarani tata cara mandhapipun uwos kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin.
wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina ajma'in. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Jabbarun Takabbir. Ing wanci menika sahibul hajat, sahibul bait, saestu ngaturaken agunging panuwun, pamuji syukur ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenengan paduka Allah Subhanahu wa taala. Awit saking sih palimarma kanukurahan tumrap sahibul hajat, sahibul bait anggenipun terbi karsa mantu. Ing wanci menika yen kala sampun kepareng anginggah wos, kepareng sak menika mandhapaken wos ngunduh rezeki ingkang paduka paringaken dumateng hamba paduka. Ing wanci menika badhe anyekapi minangka sugata tumrap para tamu kanthi nindakaken adang boga sarana kinarya anginipun badhe ngaturaken bujana Amdrawina dumateng para tamu ingkang minulya. Mawamtu-wamtu paduka paring rezeki ingkang luas, halalam tazziban tumrap rezeki kala wau murakabi kanthi daya kekiatan, kesehatan, mupangati, khairul linasi anfa'ahum linas, boten tepi saking kamanungsan tiyang ingkang saenun inggih ingkang migunani tumrap asanes. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa sifa'a min kulli da'i wassaqam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tazziban wa amalan muttaqabala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Monggo sak menika mundhut ugi wonten ingkang wonten ing sak nggih kajawi wonten ing tenggok menika nggih mundhut menika ugi wonten ingkang wonten ing sak supados murakabi samudayanipun. Wonten salebeting petaringan sak menika nembe ngandhapaken wos wonten ing pedaringan ngunduh wos ngunduh rezeki saking Gusti Kang Maha Kawasa waradin samudayanipun lan samangke kinarya sarana adang sepisan lan adang sepisan menika pangunduhing wos pangunduhing buga kangge mangayu bagya asugata Amdrawina tumrap para kulawarga miwah para tamu. Bapak Ibu ingkang kinurmatan mekaten lumampahing adicara ngunduh wos. Kang Mas monggo panjenengan jangkepi ugi. Tungkah paripurna rerangken tata cara ngandhapaken uwos saking pedaringan ingkang sawawincing sampun kepareng kainggahaken tumuli wonten ing kalenggahan sonten punika kapundhut saperangan wos kinarya sarana
tata cara cethik geni adang sepisan sampun kepareng kaunduh minangka dados pralambang raos syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang hamurba sagung dumadi kacekapan ing buku wastra wiwahartaka satemah keluarga ageng Bapak Juweni tuwin Ibu Harni saged hangadani hanggelar rerangken hajat mantu ngunduh mantunipun Roko Mas Ivan tuwin Ahayu Sevi jengkar saking pedaringan kaderekaken paraga biniji tuwin Rama Pujangga Swarna Dwija Nagara kalajengaken kaderekaken wonten papan ingkang sampun piniji kaderekaken Bapak Juweni tuwin Ibu Harni tumuju wonten ing papan ingkang sampun kacawisaken saperlu hangadani tata cara mususi uwos sampun kepareng tinaker uwos saking pedaringan sabibaripun kainggahaken ing kalenggahan sonten punika tumuli badhe kaandhapaken hangunduh uwos minangka pratelan raos syukur sasampunipun kahandhapaken uwos tumuli badhe pinaringan toya pususan saking panjenenganipun Bapak Juweni mususi uwos toya pususan ingkang sinebat leri tegesipun lara lapa wus kawuri anggenipun kepareng narak parak broto hanggula wentah ingkang putra kinasih loro lapanipun sampun kawuri namung kantun nemu kamulyan wonten ing kalenggahan sonten punika paripurna kapusus uwos dening panjenenganipun Bapak Juweni tuwin Ibu Harni salajengipun wonten ing kalenggahan sonten punika kalajengaken tata cara cethik geni kalebetaken wos ingkang sampun kapusus salebeting kukusan dene salajengipun Bapak Juweni kepareng hangurupaken damar kinarya sarana tata cara cethik geni minangka dadya pratandha kapurwakan rangken hajat mantu upacara ngunduh mantu Bagus Ivan Wahyu Sahputra Sevi Natasha Cornelia kapurwakan anggenipun kepareng nyamaptakaken daharan kinarya hanyugata sagung para tamu kepareng piniji panjenenganipun Ibu Siti minangka paraga juru adang wonten ing kalenggahan sonten punika ingkang kepareng hanampi uwos ingkang sampun pinusus
tumuli salajengipun kepareng kaderekaken hangadani tata cara adang wonten ing pepengkeran utawi wonten ing pawon ingkang sampun kacawisaken sesarengan kaliyan tonggo tepalih ingkang sampun kepareng sabiyantu hajat mantunipun Ibu Harnitalah Bapak Juweni. Mugi dipun paringi kacekapan anggenipun nyamaptakaken pasugatan daharan miwah unjukan ing kalenggahan dinten punika ngantos dumugi ing benjing saking Purwomadya wasana kacekapan samudayanipun boten kekirangan anggenipun nyugata sagung para tamu daharan amber luber hambelabar pindoro ping Jolonidi minangka pratelan raos syukur rerangken tata cara hajat mantu Raka Mas Ivan Ahayu Sevi. Paripurna tata cara cethik geni adang sepisanan sembah nuwun Ibu Siti minangka juru adang ing sampun kepareng hanyamurnakaken adicara kalenggahan sonten menika tumuli salajengipun sagung para lenggah kaderekaken hangestreni tata cara lepas ayam srana samangke ayam iber-iberan menika saged kepareng dipun kagem rebatan ayam ingkang dipun iberaken saged kagem rebatan sedaya para lenggah. Monggo Bapak Ibu, mari Bapak dan Ibu kami persilahkan untuk terus serta menyemarakan prosesi lepas ayam srono sebagai ungkapan rasa syukur atas rangkaian hajat mantu dari Mas Ivan dan juga Mbak Stevi. Monggo bapak-bapak ibu-ibu yang tasis wonten pepengkeran kaderekaken tumuju wontening sangajengipun sasana pahargyan sangajengipun tarup ing samangke ayam dhere tumuli badhe kalepasaken kinarya pratandha hang lepas leganipun temanten kekalih Raka Mas Ivan Duen Ahayu Sevi madeg kulawarga priyangga amangkun bale wisma ingkang bagya mulya mugi pinaringan langgeng lestari ing donya tumekaning delahan. Bapak-bapak ibu-ibu sampun siap sedayanipun menawi pikantuk ayam badhe dipun masak menapa dipun ingah dingurien nggih sepakat nggih. Terus belahipun kapan Pak Bu? Benjing nenggo bakdo nggih. Nggih. Foto rumiyin monggo. Bu Harni, Pak Juweni foto rumiyin. Foto rumiyin nggih, bapak-bapak ibu-ibu sabar rumiyin nggih. Monggo radi mundur sekedhik sedayanipun. Mangke menawi ayamipun pelajar pun oyak nggih. Nggih, ngantos kecekel pokoke nggih. Pak Juweni Bu Arni sampun siap. Mungkin pun anu nggih Bu umbulaken ingkang inggil ayamipun. Sebelum lepas ayam saya boleh minta tepuk tangan yang paling meriah Bapak Ibu. Luar biasa, wajah-wajah ceria, bahagia mau dapat ayam ini. Ngatos-atos nggih wonten lare-lare alit. Ampun surung-surungan mangke. Ayamipun kalih Ingkang rebatan piyayi pinten menika 50 wonten nggih. Lumayan pikantuk ayam nggih Pak Bu. Kinarya pamuji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang hamurba sagung dumabdi kalampah daup Mas Ivan Duen Mbak Sevi kalenggahan sonten punika. Tumuli badhe kalepasaken ayam srana saking panjenenganipun Bapak Juweni saha Ibu Ardi.
Semonggo siap-siap sedayanipun nggih. Kita hitung 1 sampai dengan 3, setuju? Ya, siap-siap semuanya. Angkat tinggi-tinggi Bapak Ibu ayamnya. Coba ya, diangkat tinggi-tinggi dulu Pak Juan Ibu Arni. Ya. 1, 2, belum, sabar. Alah kok yo arep entuk ayam kok yo ora sabar loh ibu-ibu nggih. Sabar dulu, nggih. Sekali lagi kita hitung, yo. 1, 2, 3. Wah, dikejar sinten Kang Pikanto. Alhamdulillah. Boleh kita tepuk tangan sore hari ini, Bapak Ibu. Monggo yang dapat ayam foto dulu kalian Bapak Ibu. Selamat. Kang Pikanto ayam, monggo foto rumiyin. Wah, jan meriah sangat. Ibu-ibu ingkang boten pikantuk ayam ampun cuwai penggalih bibar menika wonten unjukan dawet nggih, monggo katuran lenggah malih. Alhamdulillah, selamat nggih Pak Bu pikantuk ayam pun ningah rumiyin nggih. Ampun pun beleh riyin, kajengipun lemu riyin. Kajengipun saged pun masak opor minjing. Monggo sagung para tamu kasekecakaken lenggah malih. Wonten rika lenggahan sonten punika kepareng kalajengaken Pak kasamaptaken ubo rampe kenduri katur Bapak Juweni soho Ibu Arni sumangga kadherekaken satata lenggah wonten papan palenggahan ingkang sampun kepareng badhe kacawisaken tumuli badhe kahujupaken malih ubo rampe kenduri wilujengan wonten ing kalenggahan sonten punika dening panjenenganipun Rama Pujangga Suwarna Dwija Nagara. Saking lenggah ingkang sadaya kinabekten sampun kepareng kacawisaken ubo rampe kenduri wilujengan wonten ing kalenggahan sonten punika. Sumangga kadherekaken Bapak Juweni saha Ibu Arni kepareng satata lenggah wonten papan palenggahan ingkang sampun piniji ugi kasuwun lenggahipun Rama Pujangga Suwarna Dwija Nagara wonten papan palenggahan ingkang sampun piniji kepareng hangujupaken kenduri wilujengan wonten ing kalenggahan sonten punika. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid.
Wa qala aidon famazzamal misqala dzarratin khairaz zarah wa mazzamal misqala dzarratin saraz zarah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairul linnasi anfa'ahum linnas. Wonten ngarsanipun para pepunden aji sepuh kasepuhan ingkang saduhu minuli ing Biti. Para kadang kula werda taruna ingkang sunda ing akrami. Hadirin wa hadirat rahimakumullah. Merunganipun sahibul hajat sahibul bait yang samne sampun kepareng ngaturaken ubo rampi sedekahan utawi sedekahan ingkang kinarya sarana dados titianipun tiyang ingkang takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menika mimma razaqnahum yunfikun. Suka sedekah dumateng tiyang asanes. Sampun gilar wonten mriki wonten ulam bumbu lembaran ingkang kinarya pratandha bilih menika taat dumateng Allah ingkang sampun kepareng dawuh minangka Sang Khalik utawi minangka Sang Pencipta alam semesta raya. Dumateng hamba-hambanipun supados tansah nindakaken syukur lan wahyaning syukur menika kanthi takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Inggih menika kanthi takwa ingkang saktuhunipun, ingkang sakleresipun gamelipun kanthi nindakaken sedaya parentahipun Allah lan nebihi ing laranganipun. Parintahipun Allah ing wanci menika tansah muji syukur sampun kalambangaken wonten dengan jengkula menika kinarya sarana sedekahan. Ambengan alit kinarya wahyaning pancen syukur lan uba rampi sesekaran ingkang kinarya sarana pralampita sekara mawar amrih tansah binawar. Saking kawedhar para pas kesepuan ingkang lumarap dumateng para kaneman inggih menika pitedah wewarah ingkang tumuju wonten ing gesang ingkang sakalangkung sae. Lajengipun wonten gedang kinarya pratandha gegadangan tansah manggih karaharjan, tansah manggih kamulyan lan manggih sri temanten samangke mangke kulawarga ingkang litas kunu ilaiha, kulawarga ingkang mawaddah warahmah. Keluarga ingkang kebak ing rasa asih lan tumuju keluarga ingkang ayem tentrem saged katindakaken kanthi kadayan, kanthi kayuswan, kanthi kaluwargan lan ugi pinaringan kulawarga ingkang bagya lan mulya. Lajeng wonten ing mriki wonten ambengan ingkang wonten waqtingullah wa ating rasul ing tegesipun taat dumateng Allah lan ugi nindakaken taat dumateng Rasulipun. Bapak Ibu ingkang satu kinurmatan semoga kula dherekaken kanthi muji syukur lan donga dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kanthi donga menika mugi Allah Subhanahu wa taala angganjar kazuwanan, karahmatan, kaslametan basuki manggih kamulyan hajatipun Bapak Juweni sak kulawarga eyang mulingkang sak menika darbi gawi. Liridho ilahi walil syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Bismillahirrahmanirrahim ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i was sami'ul alim. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alnal muttaqina imama innal insana lafi khusrin ila alladziina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Allahumma inni as'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa'an min kulli da'i wa saqam ya rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salamatan fidin
wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil almi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla maut ya Allah wa rahmatan indal maut Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wa la'afan indal hisab Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala dzikrullahi akbar. Bapak Ibu mekaten puji pandonga dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi dados doa ingkang mustajab ingkang kinabulaken dening Allah Subhanahu wa taala markabi kula warga Saibul Hajat Saibul Bait Milab Baraya Agung wonten ing ngunut meniki. Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gunging pandhone ingkang tanpa pepindhan katur panjenenganipun Romo Pujangga Swarna Dwijanagara ingkang sampun kepareng ngujupaken sarana wilujengan utawi kenduri wonten ing kalenggahan sonten punika. Sumangga kadang-kadang pengantin production kepareng lumengser upurampe kenduri tata cara wonten ing kalenggahan sonten punika tumuli badhe kalajengaken rangkaian adicara sate dawet. Kalajengaken foto rumiyin monggo Romo Pujangga. Para tamu kinurmatan saking lenggah ingkang satu kinabekten wonten ing kalenggahan sonten punika kinaryohan jangkepi rangken tata cara kenduri wilujengan pramila katur saking para kulawarga saking para warga para tamu kakung putri ingkang badhe kepareng ngersakaken hangalap berkahipun kenduri wonten ing kalenggahan sonten punika tumuli badhe kaderekaken. Monggo salah setunggal kepareng simbolis hanampi berkah mekaten. Ibu Siti monggo kaderekaken mbok menawi saged pareng hanampi. Mas satu dulu simbolis dulu. Kagem simbolis pasrah kenduri utawi wilujengan katuraken saking Bapak Juweni Ibu Arni katur monggo derekaken Bu Siti ngalap berkahipun minangka sulih sarira para warga, para keluarga ingkang tasih kepareng lenggah wonten ing kalenggahan sonten punika. Nggih. Monggo Pak Juweni Ibu Arni pun paringaken simbolis katur Ibu Siti upurampe srana wilujengan ingkang sampun kepareng kaujupaken Rama Pujangga Swarna Dwijanagara. Matur sembah nuwun Ibu Siti sampun kepareng hanampi berkah upurampe wilujengan kenduri ing kalenggahan sonten punika kasamaptaaken Bapak Juweni saha Ibu Arni kepareng hangasta senik malih tuwin payung agung sarana tata cara sate dawet sumangga katur saking para lenggah kakung putri ingkang sampun ingkang tasih kepareng hangestreni adicara ing kalenggahan sonten punika kaderekaken Bapak Ibu ingkang kepareng hangasta kreweng ing samangke saged mundhut dawetipun Pak Juweni saha Bu Harni kapurwakan mangke tata cara sate dawet ingkang kepareng mundhut angka sepisan nenggih panjenenganipun Eyang Marinem Mulya Wiyono kalajengaken Rama Pujangga Swarna Dwijanagara kinurmatan lelagon dawet ayu megar jembar payung agung kinaryo sarana weh pratandha tumapa ing tata cara sate dawet ing kalenggahan sonten punika. Dawet ayu monggo Bapak Ibu dilarisi. Monggo dawet ayu. Dawet ayu, dawet seger, dawet lega.
dawet ayu. Monggo monggo Bapak Ibu. Monggo Pak Juweni pun nambali malih tamu-tamu kapurih mundhut dawetipun Bu Arni. Monggo Pak Juweni ngastomik Pak. Monggo sedaya mawon dawete dilarisi. Monggo. Monggo. Kapurwakan Eyang Marinem Mulya Wiyono, monggo Eyang Mul. Bapak Ibu. Monggo kadherekaken mundhut dawetipun Bu Arni kalih Pak Juweni. Monggo Eyang Mul. Monggo monggo. Rama Pujangga kadherekaken salajengipun sagung para tamu. Dawet-dawet. Dawet ayu sing dodol ayu. Dawet manis sing dodol manis. Monggo monggo. Pun dicipi mawon gratis.
kecul marucuk cukal cumpul amelet melet kabundet karendet rendet terus anglian kuyu laka-laka sigra-sigra wiwir sampur wiwir terus hatang jahe lonyane adulae trengin nasi urung gedeng-gedeng dadah neak-gedeng sikil ketrok laku nyaruk nyaruk katuk kecul marucuk cumbal cumpul amelet melet kabundet karendet rendet kendang kampian terus anglian kuyu laka-laka sigra-sigra
Bapak Ibu sagung kulawarga soho para warga tangga tepale ingkang wonten ing kalenggahan sonten punika kepareng hangestreni adicara sati dawet wonten ing kalenggahan sonten menika sampun kepareng paripurna anggenipun sasadyan dawet Ibu Arni tuwin Bapak Juweni saperlu salajengipun hangetang angsalipun utawi angsal-asalipun sadyan dawet monggo Bu Arni saha Pak Juweni pikantuk pinten miliar sonten menika 1 juta. 1 juta inggih lajeng 10 juta. sedoso 100 juta. 1 miliar. alhamdulillah 2 miliar. 3 miliar. 100 miliar. amin 400 miliar. 500 miliar. amin 600 miliar. 700 miliar. 1 triliun 800 miliar. 900 miliar. 1 triliun. alhamdulillah tes teh Bu 2 triliun. 3 triliun. 4 triliun. alhamdulillahirabbil alamin Alhamdulillahirabbil alamin. Laris, Laris. manis. mugi-mugi saged kagem sangu Mas Ivan kalian Mbak Sevi mangke nggih Bu Arni Pak Juweni Amin, ya Rabbal alamin. amin nggih kula mbayangke dawet kalih triliun menika cendolipun sepinten nganten lho Bu. Inggih matur nuwun Bu Arni Pak Juweni monggo Bapak Ibu kula warga ageng ingkang badhe foto sesarengan kalian Bu Arni Pak Juweni ka sumangkaaken eyang monggo menawi badhe foto wonten papan sate dawet. Tungkap paripurna adicara ing kalenggahan sonten punika kinarya Sulistari keluarga ageng Bapak Juweni Ibu Harni saha Baroyo ageng Eyang Marinem Mulya Wiyono ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit rawuhipun sagung para tamu para lenggah kakung putri sinedahan atur uninga bilih saparipurnanipun nerangken adicara ing kalenggahan sonten punika ing mangke dalu tumuli badhe ginelar lampahing tata cara tebusan kembar mayang katur sagung para rawuh tasih dipun keparengaken utawi dipun antu-antu rawuhipun saperlu paring pangestu hangestreni tata cara tebusan kembar mayang. Kadah kekirangan kalepatan anggenipun kula sakabdang pengantin production Ngayu Jakarta hadhiraken lampahing adicara ing kalenggahan sonten punika. Kadah kekirangan saestu nyuwun lumuturing sih samudra pangaksami kinarya puput peputaning atur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.